bengi iki wis kelakon awake dhewe sowan ana ing lapangan sepak bola. Iya. Ponjong kene nek ora kleru iki jane aku mau bingung nganti nyuwun periksa mriki menika ponjong napa beduyu. Ponjong kaya mak. Ponjong libur. Ponjong kene lapangan sing kepareng nimbali penyerane Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto MSIE no. Sing profesine minangka dadi wirausaha alamate ana ing Sayangan Bandung Playen. Oh iya ya Mak, iya. Pendidikan terakhir panjenengane kuwi S3 Teknologi Industri Pertanian Ehime ana ing Jepang kono. Oh. Ngono ya. Pendidikane ning SD 7 di Bondowoso, SMP Negeri Bondowoso, SMU Negeri 1 Bondowoso, terus S1 Teknologi Pertanian UGM, S2 Teknologi Industri ITB Bandung, sing S3 gelar doktor ning Jepang. Oh iya. Dene panjenengane disebut-sebut minangka dadi rayine Pak Presiden Jokowi, ya kuwi krana panjenengane garwa panjenengane ibu istrine kuwi adik kandung Bapak Jokowi. Oh iya ngono ya. Kanthi slogan pertanian maju, pariwisata unggul, budaya lestari, rakyat sejahtera. Oh ngono. Lah ujube pentas wayang bengi iki panjenengane Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto mohon doa restu dan dukungan saka masyarakat ana ing pamilu kada 2020 panjenengane arep maju minangka dadi bupati Gunung Kidul menggantikan panjenengan Ibu Haja Badingah Esos. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Mula para masyarakat kene wajib padha priksa asmane. Ojo lali, ojo lali. Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto MSIE no. Yo. Sing panjenengane bakal ya kuwi gawe utawa membuat 100 sumur bor untuk memenuhi air minum dan irigasi pertanian. Ngelingono nek laladan Gunung Kidul iring wetan kaya to daerah Tepus lan sak piturute kuwi oke-oke padha kekurangan banyu nek nalika ana ing musim kemarau. Yo. Mula panjenengane tanggaping sasmita tumuli yasa 100 sumur bor. Oh iya, kanggo nyukupi kebutuhan air minum dan irigasi pertanian. Mula sesuk nek panjenengan iki ngasta minangka dadi bupati, para kadang-kadang sing lenggane Gunung Kidul sing kekurangan banyu kuwi ora bakal tuku banyu. Ya, ingkang sak tengkine nganti 200.000 kuwi ora bakal tumbas. Mergo saka panjenengane nggone wis bakal yasa 100 sumur bor untuk memenuhi air minum dan irigasi pertanian. Yo. Program unggulan ya kuwi pemenuhan kebutuhan air bagi masyarakat Gunung Kidul. Angka loro pengembangan pariwisata yang handal dan berbudaya. Lah iki saya luar biasa meneh no. Pariwisata Gunung Kidul sing wis luar biasa diasta dening panjenengane bakal saya luar biasa meneh dan berbudaya. Peningkatan infrastruktur. Oh iya, infrastruktur. Infrastruktur no. Ya. Dalan-dalan bakal halus. Sing grunjal bakal iso ya halus, saya halus, sing halus-halus banget. Ya. Peningkatan produksi dan nilai tambah produk pertanian lan uga pelestarian nilai-nilai budaya yang adiluhung. Ngono ya, Mak. Iya. Sing apik nek aku tumrap aku sing terakhir iki mergo warga DIY iku sing isih banget-banget nggone nyekeli marang budaya lan adiluhung. Isih nyekeli marang adat budaya kuwi ya warga Gunung Kidul. Mula panjenengane Bapak Wahyu ya kepareng sesuk tetep nyepeng utawa melestarikan adat budaya Gunung Kidul. Ya, sing ora bakal punah nganti tekan jaman apa wae nek wiwit jaman semono tekan saiki ajek wae merti dusun ki utawa merti desa utawa rasulan utawa ya kuwi sedekah bumi ramene luar biasa. Kadang kala malah ana sing ngarani ramene nungkuli lebaran. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mergo kabeh padha rawuh, kabeh padha teka, sing pranto-pranto padha rawuh ana ing ya kuwi bumi kelahirane mung padha kepengin ngan ado mengeti rasulan kuwi minangka dadi adat budayane wong Gunung Kidul. Iya. Mula sepisan malih monggo. Menika perkenalan saking menawi Bapak Wahyu Purwanto utawi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto ya sing lenggah ning Sayangan Bandung Playen
Muga-muga asma iki cumantel ana penggaling para warga Ponjong kene ya, Nak. Ya. Supaya sesuk isih kelingan upama tumapaking gati pemilu kada. Taun 2020 bisa kasembadan. Amin sing disuwun ya pancen ngono. Iya. Ya, iki wis diaturake apa wigatine, saiki ayo padha adus bebarengan, Nak. Ngawur ora. Ayo nyatane ya udan kaya ngene. Iya. Iki nek ora udan sing rawuh wis akeh ora jamane gandeng. Wis saka ngisor mau udan, ya tekan kene ya isih grimis, ya. Dasare tekan kene kok aku ki malah bingung lho, iki panggunge wayang nang ndi? Iya urung ana ya, Mak. Iya ya. Karang kala menungso iki durungan ina lali salah apes lan mati. Iya, mula rasa dadak padha regejegan padha bengkerengan. Sing baku kabeh saiki wis mlaku kanthi apik kanthi becik. Ya. Mula ayo padha suka-suka parisuka mangun sukaning penggalih. Ya. Nglipur para warga, iki dana rasa sing diaturake Bapak Wahyu Purwantara. Ya. Marang para masyarakat warga Ponjong kene jeneng ngibadah utawa nyumbang ki ora mung wujud dhuwit, wujud apa wae, Nak. Dana rasa-rasa ki rasa bunga. Ya. Diaturake rasa seneng tumraping para masyarakat bakal mengko entuk liru saka sing akarya jagat. Ya, pancen ngono ya, Mak. Ya. Iki ning bintang tamune, Nak. Ya. Sapa? Mbah Lawuya. Mbah Lawuya. Karo Mbak Sihun. Heeh. Kebareng diaturi tindak ning panggung kene. Ya. Diaturi tindak ning panggung men padha suka-suka parisuka. Klintong klintong Mbak Andong ngabel klintong. Sembah nuwun. Kula nggih matur nuwun. Selamat tahun baru, Mbak. Nggih, selamat tahun baru semoga 2020. Oh nggih. 2020 nggih. 2020 iki 2020. Nek bojoku isih susah. Kok susah? Ditinggalke 2019 isih delek-delek. Mergane napa? Lah ditinggalke sing 2019 wong dijoli sing 2020 kok delek-delek. Oh nek kok delek-delek ora kok pergo ngono kuwi. Ha sing wingi-wingi rung rampung kok sampean wis nganyarke. Wis ora masalah hutang wong ngono wis rasa diitung. Iya masalah. Ya iya ta ya. Ya pokoke masa lalu dibuang yang jauh. Nggih, karep kula niku ngoten niku, Mbak Jange. Nggih niku tekno taun anyar wae apa-apa njur tarep dianyarke. Ora ketinggalan yang ngono kuwi ya. Lah niki aku barang ke aja dianyarke no. Nggih, maksude apa-apa dianyarke 2020 sampean ya arep dianyarke. Lah nggih ngoten niku. Edian arep tak goleke pembantu. Pembantu piye? Ben ora kesel banget. Dadi tukang umbah-umbah ngono wae. Ya ora. Lah terus nek pembantu niku napa? Mau pembantu ora kudu mbah-mbah. Lah karepmu? Ya mbantu apa sing repot nek kowe kira-kira kesel niku ganti pembantu ora apa-apa ngono. Ki maksude iki piye ta? Lah nek olah-olah kene kesel, nek sing olah-olah pembantu, kita yang pembantu ngono. Nek aku ngladeni sampean kesel. Oh ya karepmu nek kesel kepengen dianu pembantu ya karepmu nek aku manut-manut wae. Ya maksudnya aja ngono, Mbah.
Ini tahun 2020 itu kita berharap kedepannya itu lebih baik. Oh nggih, niku lucu niku. Wah, dipetroke karo udan ning kene wae nang lapangan ngeten lho. Nggih, leres ya. Aku kelingan ya nang lapangan. Cilik sampean biyen jaman mudane SMP. Oh, aku ki pemain sepak bola anggere ngerti lapangan ku sikilku mung koyo arep mlayu-mlayu wae. Nek ngerti lapangan. Nggih, aku biyen ki pemain jos to. Bual-bualan pertandingan karo Kulon Progo, aku ngegol kok. Ya nang kene iki. Pindho bleng terus tenan. Ngegol ke aku dikeploki diantemi kancaku. Lah kok iso? Lah ngegol kene gawangku dhewe kok kowe. Lah kowe jenenge bunuh diri. Ya ora ono isih urip ngene kok bunuh diri kowe meneh. Nek istilahe bunuh diri. Aku mbiyen iki nek ming dadi glandang kowe mau aku dadi gedablek mbiyen. Apa? Sing nang mburi kuwi apa jenenge? Bek. Heeh, kowe bek nang. Dadi gedablek. Nek tiba dadi gedablek. Awake dhewe matur nuwun. Nggih. Sing nimbali rene sapa? Tujuannya apa harus diaturke untuk dihentikan karo bojange. Penyanyi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto. Nah, ini biayi sing murakabi punya biayi sing ngabei. Yo pertanian, yo infrastruktur dan budaya dan lain sebagainya. Sesuai pertanian itu saya maju. Tenane. Lho, ini leher daerah ki. Sing jeneng Bapak Damen ku ora nganggo wong, nganggo mesin. Ngono gabah wis mlebu ning karunge dhewe-dhewe. Ngono kuwi. Sok iso ya maju. Dadi kene iki babat nganggo mesin lu mburi wis cethik isine sego. Nek kuwi ya biasa ya ora. Yo anggape karo nganu apa no gawa kompor no. Ya mboten lah dikirim to, dikirim. Oh lah yo apa meneh sesuk menawa sing ngasta panjenengane Pak Wahyu. Pak Wahyu. Kowe nek nyebut gelare wae ketekuk ilatmu wis. Lho kok ketekuk ilate? Dokter insinyur terus Haji. Lah yo. Wahyu Purwanto MS IE. Oh. Lah nek titelmu apa? Aku. Lho iki aku ki ning UGM ki 9 taun. Niki yo MSC lho. MSC lho. Merongo sak cangkeme. Nek sampean kok mesti nyandak cangkem to? Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe kok. Lah niku nek ora. Nek ora ketemu karo sampean. Lah nggih. Seminggu ngene, Mbak. Ora ngimpi aku. Ngimpi apa? Ngimpi ketemu sampean. Kangenku mesti ngimpi ki melek ngono terus iki wis piye kabare ngono kuwi. Lah dipun ngomong. Nek sampean ora ngono dokter kowe mlayu kok wingi. Mlayu mriki, Mbak. Lah kula ora mriyang. Nggih. Diperiksa. Mripat sentri. Coba lidahnya aku. Ah, mlayu dokter. Lah kowe iki lek mlayu kowe ora mergo gila. Lah iya mbok aku coba anu lidahe. Lah mlayu dokter. Ayo kaya kudan. Dokter lek mlayu kowe ora mergo gila. Napa? Mergo sampean iku apa-apa dicaplok. Maksudnya? Lah niku enten laron niku menang mboten isin mesti mau dicekeli kok Mbak Sange. Nggih napa? Nah nggih. Dagelan dagelan laris iki panganane laron. Lah niku to. Walah klabang mendilah. Nun sewu, nun sewu, nun sewu. Kula arep wong Gunung Kidul, wong desa. Ki nek ngerti walang goreng laron terus nglengo digoreng terus nek piring. Apa? Kemecer. Oh, ora rasa ngono. Sing Gunung Kidul ki daerah sing enak. Nggih, lha iki tak bola-bali tak monggo apa to sing ora enak ning Gunung Kidul sing ono? Walang. Heeh. Putul. Ungkrong. Ungkrong nggih. Ayo. Nganti tekan beser, nganti tekan apa mula gegremet kang gak dilairke ning kene. Beser ki apa? Lah sampean radong beser niku kaya sinkron iki kok. Niku sing paling top niku uyuhe. Lah kene, kenanggo tamba. Iya. Lah aku iki beseron. Ngono besermu ra enak iki ngawur wae. Lah iki padha ora antarane beser karo nganggo sing mburi ki tambah ireng ngono ki. Beda. Oh. Pancing ki mung mlengkuk ngono nek pancingan ki gulumu, umpamine ngono. Nek ditambahi nganggo en mburine ku wis beda artine. Oh iya ta. Nek klambi ning nek tok nggo dadi klamben. Heeh. Katrok nek tok nggo dadi katrokan. Ngono beda dadi en ku wis nambahi tembung beda. Wah, jan wis. Nggih to mbok cing ambek cange. Bener. Lah mbok cange ya cok ganti mbok cinga. Yo aja kalah karo mbok cange. Kalae pripun? Mbok cange kuwi ndelok laron tit ora kecengkel gelek delok ya. Iki laron kok kaya kaya ngene. Ini jaman cilik aku biyen tak uyak-uyak ngono tho sangge tak nunuke nggon sentil. Lah niki coba. Nek saiki cange iki dirubung laron nggon dodo. Kuwi njot kepiye kuwi carane ngilangi? Ha iku dikebut kowe memari lah beda karo kowe. Nek Mbak Suwin piye? Entar tak nyuthiki. Sumur. Iya, ha. Wis umur. Padake sumur. Ya ora, sumur kok ngene iki tangger wong ngungak.
Nggih. Iya. Pokoke nderek ndedonga Mbak Cange. Nggih. Yenipun Bapak Wahyu menika mugi-mugi kasembadan menapa ing dados sedyanipun. Amin. Kula yakin menawi panjenenganipun ngasta wonten ing Gunung Kidul sansaya maju, sansaya gemah, sansaya ripah. Wonten ing bidang menapa kemon Pak Wahyu menika kasebat ngabehi. Lho, sak panjenenganipun? Lho, menika sampun napa nggih? S1 nipun pertanian, S2 industri, S3 nipun doktoripun industri pertanian wonten Jepang. Wah. Sampeyan S3 ra namung wonten Trowono. Lah kula S2 men pon pilek kok. Lah kuwi nek UBS. Iya. Oh, pendidikan kok pilek. Lah ya lah kuwi arep ngene iki ya ning UGM 9 taun kok ngayak. Kok suwe men kuwi titele apa jeneng ning UGM nganti 9 taun ki? Lah ngopo? Metu saka kono kuwi dadi titel apa? UGM ki apa? Universitas Gajah Mada. Oh, ora. Lah UGM ki urip gumantung marotua ki 9 taun aku. Dadi melu marotua ki 9 taun. Wah. Mong nunut ta? Ha nggih. Mandekno umuk jarene sugih. Halah. Ngapa sugih tenan aku ki biyen? Sugih ngopo? Lho. Aku ki anake wong sugih pitung turunan kok ngeyel kowe iki diomongi. Lah kene kok ngebak aku kok sprene mung dadi urip kaya ngene. Aku rak ngomong anake wong sugih pitung turunan. Ning aku sing nomor 8. Diku tekan 7 kok. Dadi iki kumanan kere ya ora apa-apa. Ora, ora. Piye-piye tak gemateni, Pak. Aku karo kowe iki ngerti nek aku iki gemateni, aku wis matur nuwun banget. Ning elek isine. Kok elek? Hin kok kowe iki seneng karo aku ngopo to? Ngono dibanding ngono jane nilaine aku iki 3 kowe 8. Monggo ya aku wis tuwa, kowe sik rada enom. Aku ora piye-piye ndek bojoku iki ora mergo piye-piye. Guleme gampang diapusi lho, ra jare kok teniku. Ndi bojo kok kaya maling rae sing apik. Sampeyan kaya njur mesake kok bojo kok dunake maling lho. Lah lah nek tukang ngapusi. Lah nek ora maling piye wong sampeyan bojo aku ya mari mati 10.000. Lah saiki piye ning sing jenenge ngecake ra ya kudu pinter nggih Mbok Cange. Nggih. Lah pinter-pinter kok nek saiki barang-barang larang. Ya carane. Lho carane pripun? Pasar ngudut 10.000 kuwi mulih iso ngono. Nek pasar Bedoyo ngono kuwi iki apa-apa wis larang saiki. Iya. Jajan 10.000 kuwi nyang Lombok ning nggon umbukan Lombokne tase dibuka nyedhake niki pinten cuthik. Engko nek wis kebak wah mboten anu ngene krisis Lombok. Nah, engko kari dhewe iki eneng dream lengo kae, tok ungak iki andrukmu tok tibake plung. Engko nek wis kira-kira akum kae teng pojok tok peres. Duitmu wutuh, dirigenmu kebak, tasmu gupak Lombok ngono wis. Duitmu wutuh, ora ketak aku nek tekan omah nggo goreng tahu rasa andruk ya ora apa-apa wis. Genah aman kowe. Aman. Oh, yo wong lanang kok ngajari bab sing ora apik ora. Mboten, niki ning dienggo guyon mawon. Jalarane wong arep sukses ki memang harus prihatin. Kepengin sugih ki piye carane, kepengin penak urip iki carane piye? Kudu prihatin. Dadi prihatin. Apamane carane wong sugih ki kepiye carane ngono? Mangan barang ki nun sewu, mangan ki ana aturane. Mangan ki ana aturane nek arep sugih. Carane piye? Carane mangan aturane nek arep sugih piye? Piring nek sego, curi banyu, nek uyah campur. Mangan nganggu uyah, banyu, sego tok rasa nganggu lah. Genah sugih. Sugih ngirit ngono. Kuwi aku. Ha iya. Nek sampean? Lah aku ya jajan ana wong tuwa kok. Ternyata lho Mbok Cange. Mbok Sumarsa aku marep menangan terus lho. Bojone mulo Mbak Suwing ki tak sarang kok. Saya tuwa, saya sepuh, saya kuru, saya kuru. Saya kuru, saya kuru mergo kula niku ngeres. Uripku ki kokekan prihatin, duwe bojo rewele ra karuan. Kuru lemu ki ora mergo kurang mangan. Lah ngopo? Wong lemu ki ora mergo kokekan mangan. Lah iya no. Kokekan daging arep mangan akeh kan ora dadi daging ora lemu. Umume ngono kuwi. Dadi nek wong lemu kuwi ora mergo kurang mangan. Ra, wong kuru ya ora mergo kurang mangan, mergo kurang daging. Kuwi dadi kuru nggih to Mbok Cange logika ngoten niku. Wah, saya akeh larone mbok. Mbok golek tampah apa ya? Aku mbiyen dek cilik nguber siji no tak selamat nganggo senter nganggo wetenge jedot terus tak ngono ya mbiyen. Lah saiki ya entok kok. Ora wis aku wis tenan aku apa. Nostalgia ra apa-apa. Jare sampean wingi udan pisanan yo udan-udan terus kebon. Heeh, udan. Kelingan dek jaman cilik. Cilik ya tanggamu aku kan ngerti cilikmu ya udan-udan karo aku wetenge blegendi susu mbiyen. Sapa? Niki. Weh. Oh berarti kenale wis cilik to. Eh, tangga cedhak. Oh, nggih. Terus
udan-udan mlebu gendhis mengang kaos poret ngono kaya wetenge mlentrek rambuté brindil kok jane mau gudike rendel kok biyen. Sapa yo rupane kok biyen yo ngono lele. Isa-isane. Oh nek aku pancen tak akoni yen jaman aku biyen sak umurku. Sing jeneng gudik itu wajib. Gudik kok wajib iki Bu? Ora percaya gunung kidul iki nek urung gudiken ora oleh KTP. Lah piye iku sampeyan kok ngeyel. Lah terus gudiken wis oleh KTP. Lah terus golek KTP iki didelok tangane gudiken urung mumpun wae entuk KTP nek urung gudiken sik ngoten. Kok gudik kok wajib iki? Lha diomongi sampean kandhang penyakit ini niku neka-neka. Nggih ngoten niku. Biyen niku ngoten niku. Orang ya cah cilik nek sakniki niku beda. Cah cilik saiki ki anggere langet awake no gandeng jaman maju ya ditari yo bakso boleh. Mie ayam boleh. Bakmi godhog boleh. Tukoke dolanan po. Heeh, kae dolanan. Aku mbiyen gledhek nang dipan ki mbok kule nari ning piye? Dingake gendenge ya men isis. Apa bantale kurang dhuwur? Aku meneng wae. Dingake lanange ya men padhang sing mbok. Bareng sing mbok metu lungoke, eh mesti mulih nggo panganan ya aku. Lah kok piye? Pengen idu apa piye? Iki wong tuwa apa wong idun. Mesake ya jaman biyen ki ya, Mbak. Ket saiki nek lemesake wis ya ora. Nggih. Kalian dipun selani monggo. Wah, edan iki nok. Jan marai laran kok ya ngruyuk nang kono. Pingitan playen nggih diruyuk ngoten. Ya nang pampir karo banyu kek nang kono ngisor ngono jan jos kuwi. Ha iki wis wedang rung tak ombe wis do dirayah larone kok wis do. Itu diombe ya iso. Diombe mawon malah nggo cendol larane ning pertama. Lah mbok ya diwarahi carane pripun? Wong wedange kono kok kon marahi aku carane lancang aku. Carane nggih. Ayo. Nggih, monggo kados pundi. Menika sementara iki kedatangan awal lagi satu no. Iya. Saka Simoban. Oh iya. Simoban Piyungan Candirejo Baru Prambanan. Nyuwun tembang engko keri iki nyuwun grajagan Mbak Ayu ya. Sing wigati diaturake dhisik. Ki mau pesenan saka ngono Mbak Suwin kadawan sepados nyaping gunung. Ya, iya monggo. Aku malah bingung to iki rasane. Kaya ting sliri ngono lho ning arepku mataku. Enten napa-napa. Warang atena. Mlebu cangkem barang. Oh nek niku men bener. Kok bener piye? Lah cek nang mlebur iki ya krekoso to kok sampean wae. Aja-aja dipateni wis sampe. Apa patenono kabeh wae? Iya, aja wayangan kok petengan lho. Ya nggih sing lenggano sisih kono, nuwun sewu yaipun Pak Supriyati wonten, Pak Bensip Supriyanto wonten, wonjenipun Bapak Pakron wonten, matur sembah nuwun. Tentu kemon Pak Harno nggih. Iki mau do pesen lagu kabeh. Apa, Mas? Apa, Mbak? Dereng kantenan wong dereng do nulis. Mangke ajeng dereng. Lah nek pesen ki kudune rak cerat. Aku tak pesen lagu ning tak nulis sik. Nggih, mboten apa-apa. Ya. Saben wengi. Nek biyen sak niki ora. Rong sasi pisane ora mesti. Le ngopo? Le ronda lunga terus ta wae dhewe. Oh. Wong sampean ki ya kon ronda jare ngelumules kok anggere wong genduren mangkat dhisik. Eleke ngono kuwi lho, eleke. Nggih, ora elek. Ora sampean bengi saiki rong sasi pisan kok ora tau. Wendrengan. Lah kepiye karepmu piye aku mano? Ayo. Ora tenang. Ora. Kowe tenan-tenan aku ya. Ya bojoku ki nek cah cilik no njejaluk ki rak tangane ngatrung. Heeh. Nek bojoku ora. Tangane ku ora nggo ngatrung. Lah kok piye? Meneng wae. Ayo. Nyampluki barang-barang. Ayo. Njaluk kok nyampluk. Ambok ngatrung. Ayo bocake nek njaluk ngatrung kok dadi kowe malih aku. Lah kowe ora bocah. Iya menyene iki. Ku genjreng bubar larane. Ampun dobahke riyen wayange sak derenge tambir kalih banyune teko. Mungkin nek ditadahi tambir kalih banyu jare obake gogro kabeh pun bermanfaat. Oh, kok dadak go tambir banyu apa? Lho nek pun tiba-tiba banyu penting iso mabur melih alias kelumpuk. Nggih.
Oh pinter carane Mbah Waluyo. Biasane sok nggo mancing nek Mbah Waluyo. Heeh, nggo mancing. Mancing weteng. Mancing iya nek menyang ya aku manut. Nggih to? Nggih, matur nuwun. Mancing barang iki ana artine. Ana anune apa syaratte? Syaratte ana teorine, ana teknise, ora meh waton mangkat nggo walesan to gayan mancing lah nek ora. Alah wong mancing kowe kok dudak nganggo waler lho. Lah aku ki tukang mancing lho. Nganggo syarat lho. Nek arep mangkat mancing ndelok li turu bojone posisine piye? Ngono apa? Nek muring iwa, li nyekel gayan tangan kiwa. Genah entuk iwa? Dego banget. Nek upamane miring nengen, tangan tengen. Cetoplung langsung gondol. Nek delale pas mengkurep, tangan loro. Wes. Genah iwa gedhe. Nek bojone mlumah, ora usah mancing lho. Lah kok ora mancing? Mesake to ora mancing mergo walesane dinggo kok ya. Ora wis wis kepancing kok. Ora usah mancing lho. Lah ngopo mancing ngono? Diriwangi kok kok mancing. Yen mau mancing. Among karo janur kuning. Hei nek laron iki ora dendan. Wong ngendi-endi ana kok. Heeh. Pun mang meneng mawon. Ning niki mesake lho jane uripe. Niki uripe mung diloban lho. Meng metu sekoleng mabur terus engko bodoli wulune brul terus irit-iritan do golek. Mongko gandengan nggih niku. Ah niku laron niku lambang kerukunan. Kok iso? Brul dhewe-dhewe. Do golek urip dhewe-dhewe. Iki nek wis brondoli wulune mesti gandeng wong loro anu laron loro dulu. Oh. Bojoku nek padu men tak kudu laron. Lho, laron iso dulu-duluan Pak aku karo kowe ra iso aku ya ngono. Terus dulu-duluan. Ora. Sampan ku kok aneh. Putih, kalau mana? Kau jangan geplek. Kita lu Sembrono kualat tu sampai. Dah tak jupu eh. Mau tak ada gini kau ada jupu? Ada jupu kan gini se. Eh, ngerti aku apa apa. Gini tak jupu eh kan, mana? Bes kembang urung ini. Urung. Sarono engko nek kesampluk ndarani njaluk aku. Njaluk apa? Aduh aku duwe. Rada mundur mawon. Ayo ora apa-apa. Tangane mos sing ngene lho. Jangkeku nang di jangkek. Oh, golek laron. Wah, le mencok pas pucuk. Iki nek sampean arep jukuk laron gilo wis akeh ning tengah-tengah kene. Kaya ora gelem mangap ya. Pacitan. Age iki lho. Piye? Dalam gaber-gaber age iki. Ketoke kecemplung laron. Aku wong kecemplungan sak pulune kok risi ya. Biasane kecemplungan sak pulune iki ra apa-apa lho. Kok saiki risi no lho. Aku beda. Aku seneng-senenge kok karo ora. Keselilitan kok wulu laron. Monggo. Soale kan atase urip kok ngene iku. Oh iya. Kek mongko. Iki ya mesti tak gaberke. Biasane esmen. Oh niku diombeni men kok. Ngrembug apa? Laron. Lah iya apa? Hin kok nek kowe pipis kono kae lho, iki jujur loro kae lho. Kono kae to? Heeh, aku wis tau mlebu rono des-des mlebu kancaku pipis ngono wedok tak terke aku pipis nang jero aku oh kancaku ora rampung aku nunggu nang jero kok suwe men bocah wedok pipis kok suwe men bareng metu ki lanang. Lho. Lah sing wedok meneh ndi? Lah wis ket mau lek rampung ngono. Tengok-tengok nang ngarep kamar mandi aku. Sarawi
Jana. Ini kan apa kalau kan gak? Nah, sing cilik ini kira mungkin pindah sing padang-padang Riko. Laron gak gulek ngon padang. Pripun apa Riko dialing-aling iku ten. Men peteng Riko lho. Anggepe aku limayang ning WC umum lho. Aku mengiguhke men ra kuyuk laron kok ya sida mulih. Yo laron mayang kok dialingi gedhek. Nah, mboten apa-apa. Hah, mlebu mudun. Gue cari dewi laron sedih banget sing ngincok iki. Ya ora ana nek ning ditik iki ukurane laron iki ya mung semono kuwi. Kowe ora ngerti ratune laron kok jenenge. Ratu laron iki jenenge Gundik. Apa? Gundik. Gedine sepiro? Nek iso mabur ora. Ora iso mengugah tuget ngono kuwi meneh. Ratu laron. Oh, lha kuwi gedene miturut sing omahe ratu niku. Oh, wonten sing semanten iki. Wonten sing semanten iki. Ning jadi wulu. Ming sithik. Oleh lade. Gundike gedhe kok wulune cilik iki. Lho gedhe gundike karo wulune kok wulune kok aneh banget wis. Gundike mapane ning jero kepundhung rupane putih kaya wulune putih ngono jenenge gundike. Aku kuwi pengalaman nek gegremet kok. Nek metu jam pira? Ora metu. Ora metu. Ora sumuk kok. Dadi ora kelaran. Ayo terus napa, Pak? Gah ora tau neruske aku. Panas udan panas ngaling-ngaling capeng gunung undet nadian ya julajuli nggo Pak Wahyu nadian iki aja julajuli iya pangalembono caos pangalem dono. Nuwun sewu Bapak Ibu para pamirsa saya para undangan ingkang lenggah wonten ing sisih mriku kula kekidungan julajuli model ngayogya mangke menawi ana sik apik ya dipethik nek sing ala ya singkir ana. Oh, nek kira-kira ana sing lucu ya do guyuwa nek sing lucu ora guyu berarti ya lara untu ngono. Ya dadi marep rene iki. Ayo ora apa-apa. Aku ki nek ming dirubung gon rayuwe ora apa-apa menyamberi. Nggih napa? Iki lho mlebu kene bareng. Oh, biasane dirubung kono ya ora apa-apa kok sampean lane. Ora ndularo. Risi kok ya. Oh. Ima ono sing mlayu loro. Mergane mlebu no. Wah, bengok-bengok mlayu sajake weruh ngene-ngene aku ya. Golek niku laron lanang golek sing wedok. Lah tengere piye lanang karo wedok laron semono-mono. Ya kon bawa anggere swara wedok ya lanang. Laron kon bawa. Iya. Iki jelas-jelas. Nggih. Ya wis. Ana yuyu kajemplung blumbang. Kae tekek ana wuwungan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi ngrameng guyonane. Anes. Oh. Aja nyindir bojoku. Kok nyindir bojomu piye? Bojoku kok arep padha dagelan wawake cilik niku tatone tekek ngene iki marep medhun. Wah, Mbak Suwin iki ditato lho. Nganggur seminggu ratus tak ungakno tekeke marep munggah. Lah ngopo? Ya tekeke ora betah gondo ya. Senengane ungak-ungak. Ana banyu dicampur obat memang Pak Wahyu biayi sing hebat. Nyuwun tepuk tangan iku.
wayangan ingkang sepisan kangge hibur sing ben pindho muri-uri kabudayan tuntunan iki uga nganggo tatanan iki budaya Jawa ayo tulur apa dhewe usahake supaya ngrembaka ora kalah karo kesenian mancanegara iki jenenge lakwiyaga sopan santun mesti kabeh uga dijaga lembang mana ora gampang duka nemoni iki kabeh budaya sing nanggap wayang tumbuh lestari Pak Wahyu menika ingkang kaanti-anti diparingi donga pangestu supaya dadi bupati matur nuwun dhateng para kadhang ingkang sampun kersa begadah ora peteng mati aku dan iki padang arep turu krungu wayang dang tumandang ning do eling ngersane pangeran ngelingono nyawa kabeh mung nyawa gaduhan bondo dunya yakin iku mung titipan jajan mangan panguwasa iku kabeh mung sampira nek dadi wong urip tak jaluk aja pelit lanang iki ngeling ana-ana donya iki dulur pari dasar mampir so nek wis mati mobil nyang ape ra iso mikir dulur kok nek ana yakin ora disiapi tempate parek iki kalah bojo Tenti mesti karo aku saben dino sumeh ora tau nesu ning janjine aku kerep payu wong urip kuwi butuh duit ning aja nganti kabeh sedulur padha sengit lek golek duit direpangi karo demit aja ngono kuwi bakal mora temare oh iya ya iki ala ala pangan nek biasane dinggo bal-balan ning bengi iki dinggo wayangan sing ragati sapa Pak Wahyu sing digadah sampeyan niku nek iso napa jenenge ngarang ngonten niku ya sakal ya. Iki kula ya pun karo bojo. Ning kok ya nyenggol jenengku barang ngono. Lha iki jagongan malah kepenak ban. Dalange ning ndi? Lah iki lho. Lah niki lho kaya ten riki. Kaya dagangane wis entek yo marang. Oh sembrono padake bakul baku. Lha niki wis sudo nek dipateni ya do ning nggon Padang tenan. Nggih. Ya ora kaya sampeyan pidoro laron nek ora golek nggon peteng. Soale ngeten bojo kula wis tampa ngelih kula kuwi elek Pak. Ora bagus jane aku moh karo kowe. Bagus elek iki gampang syarate. Men bagus kepiye wong elek iso dadi bagus. Lampune patenono pot ora ketok elek kok bagus aku kurang. Padha kabeh. Padha kabeh. Rasane padha. Tur ngeten ora usah umuk bagus to elek. Sebab disebut bagus mergo ana sing elek.
Non sewu jenengan bagus iki mergo ana sing elek. Ning lek kabeh bagus sampean ora dadi bagus ping biasa. Mula kula niku ndrunjung derajate sampean men bagus, kula trimo elek ora apa-apa. Kula niku kudune entuk ganjaran akeh. Jenengan niku kula junjung. Lah nek kula bagus sampean dadi bagus mboten. Bagus kabeh biasa. Kabeh ning nek kula elek jenenge iso dadi bagus. Terus bagus luweh awet katimbang bagus. Elek luwe awet ketimbang bagus. Bagus 20 tahun peyok. Ning nek elek 20 tahun saya elek. Awet. Kuwi padune sampean wis bacot elek. Ayo kowe mbelani wong sing elek-elek kaya aku ngono kuwi. Iya ra apa-apa. Iya apik. Niki wonten anu Mbah Waluyo napa? Panyuwunan saking Mas Pai Caca menika saking Korea. Iya, lumantar streaming. Wah. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Oh iya, diaturake. Sing disuwun nyekar Mbak Agnes. Oh iya. Monggo. Mbak Agnes. Nek marem mriki ngendikane biasa mawon. Lah nek ana kok ora ngadep cangkir limbuk, nek marem mriki biasa mawon. Lah carane biasa karo orae kepiye? Carane biasa piye? Iki aku wis biasa. Oh, iki ora kaya cangkir karo limbuk. Iki ana wong jalak lagu. Iya. Iki ana wong jalak lagu. Iya. Nek sampe nek marem mriki biasa mawon. Oh iya. Jagongan no, jagongan ya. Ora sah nganggo ngono sing nyauri sampean wae ya. Ora sah aku wayang ora sah wayang neng kono. Wayang neng kono lah nek sampean madhep mriko iki jange karo limbo nek teng mriki Maseno karo Waluyo. Ngoten napa. Ing ngene iki spontan kok ya, Mbak. Nggih, pancen ngoten niku spontan timbangane mboten spontan. Ayo Mbak Agnes, monggo. Anu capek gunungnya derek niki dereng. Oh iya ndek ora sah. Nah, lali ta? Lali. Wah, senengane sampean ya ngono. Ora, iki pancen iki dasare ya ngono kuwi. Wah, monggo. Oh, anu ngerbak. Nadian. Awadan. Sarata. Kok ngerti iki nek ngerti? Lanang piye? Iki Mas Kiswanmu sok ngerti nek ngerti. Sok nyekeli laron. Ra. Nang apa? Mbecike rasa. Lah kok becike rasa? Rasane piye? Lah rasane ra penak bareng tekan kono mentur temule. Nah, palangane kan becike rasa. Ning aku nika malah slendro pelok lho kamar mandi niku. Kamar mandi kok slendro. Aku nguyuh marep kono tarep rene. Duh. Iki slendro pelok gak nek. Apa detak kok ubeng-ubenge ngono kuwi? Ala rasane apik kok tak coba nang sing tipis iki. Berarti sing iso ngarani slendro pelok ping lanang ya. Nek wedok iki isane gur gangsaran. Piye upamane? Ping ora gangsaran kae tung tung jeng jenge mesti keri. Jeng karo awake ngene iki, Mbak. Jeng. Iki rasa wayangan ketoprakane apa piye? Eno mane banyu. Banyu aki. Bening. Non. Banyu bening. Dek jaman ben. Sarono. Jumbo.
wis tuwa ya polahe ora. Antene ngono jarene nang omah ora dikapak-kapakke. Sinten? Lah kene iku bojoku aku nang omah ora tau kapak-kapakke. Lah wong nang masyarakat umum kok sampean wani kaya ngono karo aku. Waduh. Zaman kok ngunake tuwa to. Tuwa ki arep enom utawa disebut enom ki gampang. Sebab piye? Pripun? Carane piye? Klomotono kencur. Kek ben nek kowe lewat kok bocah ki sik mambu kencur. Sik enom. Dadi sik bocah kaya bocah sik mambu kencur. Mambu kencur. Nek kowe klomotan lemah kok wong wis mambu lemah. Apa iya? Iki lek jagongan kok. Matur saiki larane wis lunga kabeh. Wis baca dipateni kok lemah. Iki nek tak uripke aku rono rene kabeh. Ah nggih bener pun ngeten. Ngeten nggih mawon. Engko nek nek ratune metu mesti seleren. Apa jenenge? Gundik. Tur meneh madhep mriku karo ngetus. Apa? Tus keringet. Oh iya. Mbok anu nyuwun teh pahit kali. Padahal jajan lho. Teh pahit cangkir setunggal nyambut gangsal. Zaman biyen. Zaman biyen. Zaman biyen nek wedangan ana sari pasar iku anake loro digawa, bapakne karo mbokne karo mbahne. Wedang pahit kalih nyambut gangsal. Dadi lek tuku ki mung rong cangkir ning ngilih cangkire iki 5. Miripku termasuk pengiritan koyo ku mau lho. Oh, anakku ya tak jane Wonosari niku. Wah, nggur wong ngampir ki monggo Pak, monggo. Anakku Pak, sedulurmu akeh, dulur ndakmu ku kok dodol aku. Mula sak niki kula niku nek sampean aja ngresake cangkir kula niku dadi akeh banget ki nek menyolong to Pak nek. Oh, anggere jilet cangkir 5 kok mulai gawa kerupiak-kerupiuk. Ayo aku ki tiken kok. Ayo. Sokar bisa mergo tindang dutke iki mau larone gobrebeken lunga kabeh. Ora ngono kok ya. Terus do kontring iki ajeg nang kono. Iki sing ora ngerti gending larone iki. Dadi
Lah kok kena do joget ngono ora arti gendeng. Lah rupane bengeng ya lu. Ah barengan ora tekan eh lho. Ya iya lah. Mbok sampean dadi pengusaha. Lah ya ora apa-apa to. Men kaya sapa? Lho mbok ora men kaya sapa kok ya. Biyen jare tau dadi pengusaha apa? Ular jati kuwi. Yo aja ngomong ular jati. Saiki usum lho kene. Ayo men usum trong ular jati. Wah tenan. Lah tekan 150.000 lho Pak Ne. Anggure sampean tenan gelem golek. Golek ngono kuwi terus didol mboten kok ten wilayah Gunung Kidul ten Surabaya napa ten pundi ngono Sumatera. Monggo sing adoh. Sing adoh sisan endi? Oh iya no. Ha nek kene 150.000 tekan Sumatera iso 750.000. Oh aku wis tau ning lasah diceritake wis kuwirangan. Lah kok kuwirangan piye to? Lah kulak nek kene 3 kental monggo ya nyilih kono 3 juta aku. Nggo modal. Ayo tak go ning Sumatera tekan kono dadi kupu kabeh kan ngopo. Isik lucu, isik lucu, isik lucu. Terus sampean apa-apa? Loro ning omah kae to mergo cekor kuwi. Nggih. Ha kok tuku obat kok dadak delik-delik iki ngopo? Oh nek niku bojo kula niki sing kebangetan ditresnani ra gelem. Amargane tak tinggal tuku obat lek teko kewengen muring-muring. Tuku obat mangkat jam 7 esuk nganti jam 8 bengi iki ngopo? Selak penyakitku tekan ngendhas. Mone meng loro jempol sikil lho nganti tekan ngendhas. Munggah cepet banget. Lah kowe ngopo? Aku tukokno obat tidur lah, tak tukokke tenan to ning warung. Lha kok mlaku ya sepi-sepi no. Lah kok mung tuku obat tidur kok ndarak ning nggon sepi-sepi. Lah aku nek kebrebeken obate tangi. Orang mandi dadi obat bangun no. Kok obat tidur. Obat tidur. Eh dasare nyun ngapunten arep ngakune pinter niku isih rada bodho sithik kok niki. Ngapa? Oh tak kon tuku pulsa ya sedina nutuk. Lele. Kuwi ya kuwi ora kena digugu omonganmu ya, Nak. Kok ora kena piye to? Pak, saiki zamane zaman penipuan. Heeh. Aja ngenehi nomor sembarang wong. Iya. Aku tak kon tuku pulsa to. Duit 100 tak ulungke bakule nang pulsa kuwi. Ya, terus. Eh, lah kok bakule pulsa iki takon nomere pinten, Pak? Bocah arep ngapusi aku ya aku. Terus piye? Kok keke sapa nomere sapa? Ya nomere kancaku dadi ngapusan men kancaku. Kowe iki jenenge sapa? Jenenge iki wong nek SDM rendah. SDM. Nun sewu kasane wong goblok nek ora gelem ngaku goblok. Lho. Sampeyan iki saiki iki jamane jaman penipuan sampeyan sing cerdas sithik. Waduh. Nek takoni nomor wong ya aja sembarang wong dinehi nomor. Lah miwi atase dodol pulsa kok takon nomorku. Kira mi ngarep ngapusi to. Lah ya tak nehi nomere kancaku. Lah ke akhire kuwi kira ya pulsane nyemplung gone kancamu kuwi no. Oh ya ora iso wong iki mbayar nggon kuwi kok. Lah niku kudune nek tuku pulsa iki ya sing ditukokke iki aku apa sampean iki nomere kuwi sing dulungke. Kowe iki lambemu ora kena digugu wong lanang sih. Oh, malah ngambek-ngambekke bojo. Aja ngeneh nomor sembarang wong. Ya ora apa-apa wong pancen kok sampean iki jiwa sosial seneng ketulung kok. Oh iya. Duit 100 ilang ya wis. Meh ora apa-apa. Pulsane mlebu ora kowe? Lah nggih mboten mlebu wong tekan mriki niku. Kowe ora kebom pulsa. Ora. Oh, esuk gampang kok. Dasare niki seneng tetulung dadi mung duit 100 ae lek apa. Kok ngakoni lho. Ya kleru aku nek bakul kleru terane tuku pulsa nek takoni sing bakul pulsa ya ngaku nomere. Ngaku nomere kok. Mas aku arep ngapusi tak nek nomere kancaku lho kene tekan muring-muring ngomah lho. Pulsane urung mlebu. Ah mung perkara pulsa ae kok padu lho. Mbok ora usah dinggo padu. Padu aja meneh masalah kuwi. Yen jane sampean lek ketemu Mbak Suwin temu di to. Niki mentong gecedak. Oh iya, mengko sejarah kok ya. Sejarah iki boleh-boleh tak mungkin tenan iki. Iki wis sejarah tenan. Aku mi entuk Suhin iki jane meng edanan jemurane memeane. Memeane Suhin. Aku lewat ngono wis Senin ngono Suhin ngumbah rok. Waduh. Roke Suhin gedene semono. Endah rite aku. Apa ngritwe kok dadi? Wis Selasa aku lewat kono ngumbah klambi dhuwuran. Oh kena angin kowe buat kowe. Waduh. Lengene wis semono. Iki opo ora repot limbeneke. Ayo terus Rebo aku lewat ngono kuwi ngumbah kacamata jaran andungan. Kacamata jarane apa? Ki lho. Apa-apa? Ra kaya apa. Kok sing cetha to? BH. Dikombah. Kuanginan kurun. Lah kok edah apa nek dibon ning arep kupuk. Ya tak jupuk. Iki ora mungkin didendro wong ora ana isine aku ya. Lah kok ana isine? Lah ora tok engkut apa.
kodong tak sampir ke kewanginan meneh ngawe-awe kocok mata jaran undangani semono gedine dah itu matanya ya? Ya kusir ya ngomong ini kabe wis dikumbahi wus aku jemuah kok kok suhin ke orang umbah-umbah apa kaya cok orang dikumbah ya ngerti orang sentok sentok enteni apa? Sari aku ora jarian Mbak Cange saestu niku. Ora tau jarian kok iki tau. Intenteni mesti beda kuwi. Beda. Kok ngerti sampean? Ya sampean berarti tekan kono pikirane nek aku ora malahan. Ah wong sampean bar ndelok kumbahan kuwi aku mesti ndelok kok ya. Oh, sing mbete dikumbah napa? Hah? Sing mbete dikumbah. Ayo mangeling-eling. Kacu wae ya. Nah, iki lahire ro batine ora cocok kuwi. Macam mekacur aku bakok diurus. Nggih. Sampai gunung wis iki mau. Sampun. Sampun. Saiki kembang rawe Mbak Agnes. Iya. Agnes, ayo nduk cahyu kene. Mundur suin. Mbok ya sing alon. Kene nduk. Kaya mau lho Dek arep mangkat rene iki aku tiba wae mbok tulungi. Arep benake jare, entak benake nduk, aku iki wong tuwa seneng tetulung. Kene Wong Ayu. Ampun aku mlotrok ora tau kok unjukke kok iso-iso. Sing isor niki Mbah Mang. Oh ya sori nek sing isor ndak pangan rayap. Jare nganti pangan rayap. Wah, bocah ki nglangkai gedhang dadi bengkong gedhange. Lah ket mau nggih, masa ya kur dilangkai dadi bengkong. Mana kenceng lho dilangkai nek kok dadi bengkong ngopi sok. Aku jenenge gedhang nyalai kodrat. Oh, gedhang sok gawe wirang aku iki. Aku kewirangan mergo gedhang wis tau. Lah ngopo? Mergane. Lah kuwi tanggapan nang kono lho, beduyu kono. Uduan terus aku ngeyup nang omahe Pak Dukuh apa sapa ya ngandingi kono. Ngarepane gedhang muatono tak pek ora nang wong mangan. Barang wis entek kira-kira setengah lirang sing duwe teko. Terus aku nembung, anu Bu, kula ngepek gedhang iki le wangsulan mboten apa-apa, Pak. Wong niku mencok dipangani kethak. Eh kethak ya menang kirim blengar gedang aku. Wes tundur yo tintak kowe kok. Angger. Ayo nduk Cahyu iki kembang rawe. Waduh. Pripun Mbah Waluyo? Alhamdulillah isih iso obah, iso mamah duit ya isih genah nduk Cahyu. Heeh. Eh iya lek arep omong iki. Pripun to omong iki? Omong iki kena ning tangane ora sah srawean niku. Lah tenan sing cedak kene pokoknya kelicak gak. Kalih putu kok nggih. Mau putu ambyan sing ndulang aku, sing gendong aku, sing ngedusi aku. Lah saiki arep tak dusi angel ora lho ila bos saiki. Enjang kula genti kula tak dusi. Oh iya, monggo aku nek ngosoki telaten lho jane ning ya ora gelem kek ya. Tondo tondo bektine ro wong tuwa sok ya kowe genti ngedusi Mbah Walu ya. Sampeyan yang genti apa? Jaman cilik anak Agnes rak sampean sing tukang ngedusi. Ha terus Agnes ki matur karo sampean ampun kuwatir Mbah sesuk kula genti sing ajeng ngedusi sampean. Matur nuwun ora apa-apa nek gelem ora wong kabeh iku aja salah didusi ora sah mungkir tak ngopo aku dibuti kowe iki meneh. Ngono ki mari kersane pangeran ana sing ora didusi ya. Neng, kena bacot kali kelelep itu tidak apa tujuh sih. Ya, gak mau dibawa meniko. Iya, dia Cahyu. Wah, jen. Dehme wempu. Ayo, ini kalih watu eh. Oh, double. Ya anggere double nek men dehme karo watu iso ning pinter kaya ngapa nek kon bareng kerot karo kelakepan iki ora iso. Apa Mak geter. Kok malah sare lho. Sare apa wong tedeng ngono lho. Nek sare tak gledhak ngono. Ngantuk-antuk ra sare. Oh iya. Ngawur, anu ngawur. Ayo. Nggih, eling-eling. Malah Banyumasan. Ngeling-eling. Oh, tak kira eling-eling Banyumasan. Mama nismu. Ora yo ganggu to seneng. Lah kok nek pas mangkat lebon laron kok piye aneh. Lah nek aku ya tak urusisan, lah nek iki rak yo mah. Tak kebuti nduk men kulen. Padake opo lho.
Kok iso kok ngono ki resepe apa ya Mas? Ya aja mangan sing mambu lengo. Apa kuwi? Ya ancor kompor. Petromak. Ki ora kok gorengan ngono lho mambu lengo. Wah, ujug apa gorengan watuk tambahane apa-apa ora mari ngombe obat apa ora mari ngombe obat mercon aku ngono kemen. Sengak dasare omongane Pak Demu iki. Men. Mangkel kok. Gawe ru cipe kale neno umpama mundut rukmi lah ya kuwi jenenge setia kawane ngoten niku. Aku kan mangan larone kono ngombe wedange maksud. Niki mantoke mawon wis sesek kebak. Menyemros kae. Nyemros ki apa? Ah wulune metu kabeh kocang sirok kok. Istilahe nyemros to. Ayo nggih. Sak aku nek loro taun mbuh nyemros. Mbon mang muni nyemros sak sae ora diseneni wong. Ngunek-ngunek ke uang kok li nyemras, lah yuk seneni uang. Tak turuti ibarat wong numpak pra temah kunjing temah kunjing anggen jong ning paku lingan ya mangga Mbah kalu ya dikancani Mbah. Yo ya nduk Cahyo aku cok ngancani kok nduk. Sesuk ya. Engko nek perlu kowe rasah bali nang Yogya kowe tu ngene iki Pak Di wae. Nanti koyo ndek omah. Wah nang omah iki omah kowe dhuwur diaspal ngisore dicor. Lah apa kowe? Jembatan. Mah ra kedanan nggih. Engko malah ngopo-ngopo ora ngalih. Masak nang kono. Ya. Cimalaka cikap kebelok. Cimalaka
ini pulang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu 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 tawon rasanya enak tenan susu susu rondo Yeah.
cek nompo lae ya wis macam-macam bentuk. Macam-macam bentuk iki maksude piye? Sing ngene aku malah dingenek iku malah cuk-cuk swara. Sego gudeg nang pasar. Yalah wong sampean malah mapan ngono kok. Iya. Rupane aku arep ning kene ketoke merem kae iki melek. Oh, tak kira ya dadare ngono. Ajarene sampean iku mbah Lio tau omong karo sampean, mbah kowe iki nek ngibing karo sinden-sinden karo rapi nak apa ora ora pake loro mbak suwin po. Kae iki nek saya wengi mripate lamur. Dadi aku rabun ngono. Suhi niku ya nun sewu ora elek-elek bojone nikah nyatan ya rada blaruk ning tur rada budek. Blabur apa blaruk? Anu blaruk niku blaruk-blaruk ngoten lho ngono. Blawur ngono. Bahasane iki blabur kok blaruk. Ben tak ganti ra apa-apa. Kancen penyakitku ki rombongan. Iya niku nek ana wong dunjang lha niku lek wingi wonten wong nyumet mercon. Nyedak anu Mas Dalang. Sing apik no. Monggo jajeng garwanipun Kakang. Laturi caket kalian Mas Eno. Salih. Salih. Heeh. Ini mriki nganggo miku nyo. Lah apa beda? Beda kuwi cemucuke plastik iki wesi. Nggih, kula menika nyuwun barokah. Nggih, Mbak Suhin. Kados pundi kabaripun? Pangestunipun sae. Aduh, jan alhamdulillah lancar laris. Nggih, mugi kaparingan kesehatan. Amin, amin. Wah, jan ngremenake panjenengan menika. Nggih, kula jek gumun kalih awak kula piyambak. Mentek pun amtino kerdureng-ureng kali bojo kulo. Eh, mbok-mbok nek kira-kira mang tari sisan mawon, mang tanting bojo sampean niku wis jelek melu kulo malah tentrem. Tenan opo ribo? Estu. Nek kepengin ngrambanke godhong gedhaglek kambe dina yo karo. Lah kok godhong gedhaglek rambanke piye to sampean ki? Jare wis jelek karo aku. Yo jelek kok. Nek sampean jelek, aku kon nanting terus sampean aku kon melu nggone Pak Seno utawa nggone Mbak Cange. Hooh. Acarane njaluk pegat. Walu yo elek tanpa rupa ning lanang, Nduk. Wah. Harga diri tak jogon. Tenan. Oh, kowe njaluk pegat saiki sesuk-esuk tak pegat. Aja kuwatir. Aku megat kowe entuk sing luwih ayu, tak baleni kowe, Nduk. Piye to iki? Ora piye-piye, balen wae lah ngopo pegatan. Ngono ya rasa pegatan. Ndek bojo kowe iki seneng ora elok-elok kok malah. Lah senenge gak ngenti. Ya ora, ora nggon-ngonan kabeh seneng kok lemu anu. Mosok men seneng kok wis anggon ngono. Ora lah mau versi yo sih. Lah kuwi utel gonamu karo gonaku kuwi. Nggih. Nggih. Niku wau Mbah Rawe kali Caping Gunung sambung. Nggih, sakmenika pamundutan saking Simoban nika. Nggih. Ki wonten Mas Mijan Bengkel, yeah. Mas Sigit Prasmanan, Mas Giyanto Pawang. Yeah. Wah, iya ki. Tembang Gerajakan sing disuwun Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Eh, ditulungi ora, Yu? Ditulungi ora. Tulungi no. Yo carike megar ki lho. Wah, iya mergane angin. Ya, alon-alon ya Mbah ya. Iya, Nduk. Cari lho, megar lho Mbah, piye ya? Kok ngingkupne piye? Hah? Kok ngingkupne? Carane? Ora ndek swara aku. Ayo wong ditakoni carane kok ora ndek swara. Sampeyan iki ngadibusono pinter kok gur menahke jarik kowe ora iso. Pernahke jarik iki piye? Nek ayo dipernahke. Ayo dipernahke. Ngene carane tak marep rene. Lah ngopo kok aku nomen ra ngerti no cara ngono. Lah ben ra ngerti sapa? Oh lho ya. Wis uga wedi benake. Lho, digawake penthong. Oh. Lho. Ora kuwi malah arep go menthong awake dhewe judhek kok kuwi dadi. Nggih, wonten dawuh. Iya, mau pamundutan Gerajakan. Nggih. Saking Mas saking Simoban. Saking Candirejo baru, Candirejo baru Prambanan. Nggih. Yo. Nggih. Anggep bawa mboten. Nganggo.
Mangga, yuk. Tanah India ku meliaring, ku meliaring taman Sari Nuswan ayo ngatek ngatek no iya no dikancani konjur tengok-tengok udut kaya serampung masalah ini tak gawak kayaknya nek kerajakan ini lah tugasnya ayu lalu kan ngatek ya aku dikancanin joget ah. Ya ayu nek gue maksa ya tak rendangir aku ini dipaksa ojo ngono gue aja kepaksa ya gue yang ngatekin jadi wong loro men kaya gendul ora aku tak nyawang lah kok gendul ta nah gendul orang yang saya turu ngatek apa ya Mangga, ya. Thank you.
sir-siran. We milih le mlebu. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Oh, nggih. Hah? Gaya. Engko nek aku mulih wis beda. Larone ndi? Aja dadi atimu. Larone ndi, Larone? Talek. Ora ngajar. Apa kok ora ngajar? Ora rata sak awak laron siji we. Rata sak awak piye to? Larone suhi men klebon larone gayane ngono. Biasane klebon kupu ora apa-apa kok. Laron kowe bingung. Nggih. Wis mati ya. Mati. Heeh. Nek ngono wae kowe suwe ra ya gosong. Kok gosong iki? Kok malah gosong iki piye? Panas awake to ya. Tinggal obat. Ya ora nggih. Matur suwun Pak Waluya. Bajange nyuwun ngapunten ingkang baken nggih pun Pak Wahyu. Wahyu. Jumbo ingkang ginayuh sembote ingkang den sedya rayu Kang Kestu. Amin. Donga pamuji matur sembah nuwun. Saya tembok ten celoneh rasa kapan nek napa-napa nimbali. Nggih. Matur nuwun. Monggo. Nggih, sembah nuwun Pak Waluya. Ya ya mak tak derekke. Tan samar pamareng sapa.